panase rasane kaya digoreng ning wajan. Lah ya, aku nganti kerasa kayak bakso digodhog. Wis panas ngene iki nikmat kok, gratis kayak ini sauna. Loh, justru iki masalah, Ding. Iki jenenge pemanasan global. Pemanasan global. Tak kira serengenge di setel mode ekstra panas. Pemanasan global kuwi bumi saya panas merga polahe manungsane. Polahe menungso sing piye? Ya kaya negor wit sembarangan, gunakake plastik lan buang resek saenggon-enggon. Oh alah, dadi sing gawe bumi panas kuwi awake dhewe ya. Iya, mulane pakulinan sing ora bener kudu diowahi, ben bumine ora tambah rusak. Lah terus kudu piye? Gampang. Wiwiti saka sing cilik, ora buang sampah sembarangan, nyudo plastik, mateni lampu nek ora dienggo lan nandur wit-witan. Si cingkas milinane mlaku timbang numpak motor. Wah apik ya, dadi awake dhewe iso melu njaga bumi. Bener, bumi kuwi omahe bareng-bareng, nek rusak saliyane rugi ya mbebayani. Nah, saiki tak parian yo, nandur wit ning pinggir kali. Bumi diuri-uri, salam lestari. Global warming, pemanasan global. Pemanasan global amarga dumadine proses mundhake suhu rata-rata atmosfer, lautan, lan daratan. Dampake mbebayani kayata dhuwure curah udan, gagal panen, panipisan lapisan ozon, lan sepanunggalane. Mula saka kuwi ayo padha eling. Eling lingkungan, aja mbuang resek saenggon-enggon, reus lan recycle. Laku sehat, ngurangi nggunakake kendaraan pribadi, luwih becik ngulinakake mlaku tinimbang numpak motor. Irit energi, mateni lampu yen ora dienggo. Nandur wit-witan bareng-bareng kanggo masa depan sing luwih adem. Gawe tumindak nyata, ora mung omong nanging tumindak langsung. Ayo konco-konco nyawiji dadi siji, ora perlu wedi, ora perlu gengsi. Stop global warming, stop pemanasan global. Bareng-bareng nyelametake negeri, nguri-nguri bumi pertiwi. Iklan layanan masyarakat kula aturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.